samare tembus dhuwur ya kok kano campuri lalahan di satu opo. Laren bola pasukane sik melur. Perlu kesehatan iki bola. Piye iki? Jamune ndi jamune iki? Jamune wis ndik ngintak rong botol apa jamu. Kok keting aku. Iya, kesehatan sik. Kesel wonge bola. Duwe-duwe bola. Iki pasukan bajak laut. Pasukan bajak laut. Rokone jarine tok bocor dadi panas bola pah. Ya terah ya beduk-beduk. Enggak terus tebangan. Ning kantor sepaton kae ya iya. Wisis ning isor AC kae. Isukmu nyandi ae awan-awan momot iki. Lah iya to piye to iki. Beduk-beduk lagi momot iki beh. Momot ning jero apa barongan. Sanding barongan ngungkep rene angin lho bola. Nah barongane kaya ngono lho. Kuwi marai panas iku lho. Angine ra enek. Nah. Ini ning barongan.